toh. Enak Pak, jangan asem. Oh bagus sih gak doyan jangan asem Pak. Oh bagus. Dolan, Mak. Bukan dia mak aja. Kayak terus kayak apa cemplung kok. Oh cuman sambel kakak. Des. Rame mak carane kok. Walah. Wong aku Sak ngarep. merah apa sak? Kabeh le. Mulyorejo. Iya le. Sak iso. Iya le. Yo kok urung tentu ya Pak yo. Dewe-dewe mawa desa mawa cara. Kene urung. Kene iki bar bodho ya Pak yo. Bar poso. Kene lu ngerjilan. Bancaan. Heeh. Gek enek iki. Apa engko bengi? Engko bengi bar tawe. Sogo. Mantap. Dan magrib wis. Lawan lho payak le. Payak yo payak lawan payak. Kenapa? Sama. Aja diketono tipene buka boleh. Copyright Gak boleh. Tipene aja diketono gak boleh. Yes. Lho, cek ketokno. Kok ini bisa? Aku wis ngene tak tutupi. Ya, buka, mangan. Mangan dhisik, guys. Boleh minum dadi. Hah? Apa nang banyu? Ulang. Kalau mak Banyu. Asli ya nek iki. Ya kan delok. Bal-balan tak syuting gak apa-apa. aman kalau ini. Iya delok balik jaman kae. Bang, Pencaan mau. boleh emosi ya. Selamat berbuka puasa teman-teman. Loleh mine dan panen loleh. Terus kayak 3 menit cak. Tangguh. Ya. Bisa. Baik. Delok bal ra boleh. Ana Rizky Ridho mana mana? Ayo. Ya tahu. Entar hati itu. Penyanyi ku yo. Penyanyi. Itu tuh udah cepet main bola. Aneh. Ada mali dia nyanyi terus pakai job. Lari. Ini juga. Nyale, Pak. Adik sama pen mangan. Iya, Bang, ini ya. Masuk. Tempe bus. Ambil. Nah. Cok.
besar sekarang ya. Hah? Kamu udah besar sekarang ya. Udah apa belum? Udah apa belum? Rafa. Saya digondrong. Gondrong. Ah. Servisnya yang kemana itu? Laki dirasanya rezeki itu gak terbenar. Apa di api-api itu? Aku dirasanya kok kesini ngono. Saya rasa di api-api. Nyala Pak. Siapa? Lagi ngomong di le, diambil. Diambil. Rafa. Biar mangan tapi semua beneran. Apa ini? Ini lho Pak. Ini lho betul. Ganyan ko Aku paling utama sego ya. Kok ayo. Jadi aku ramah ngasih sih. Sama kata kalau suka nggak mau. Aku yo Apa nih buka gak tahu nih. Mobil. Jajan-jajan yang nggak kumpul kadang. sama jajan. Iya, adus. Nah aku yo sego. Sholat ada juga. Orang kalau ini mana kalau ngomong. Nah aku yo banyu sego wis. Jajan yo engko barbar trawa kok. Berkuat mati. Tak kuat maksud ngata asis. Sore tak tutup nih, guys. Sahurnya ambil anu Jess. Kayak Mbah Pomo Jess. Mbah Pomo. Gujes. Sahur gujes. Peyek gujes. Paulina mbak sambal kecap. Dipeyek. Jangan asem. Kilo gujes. Ini jangan asem gujes. Anu kakek mang kacang ya. Enak ini kacang. Jadi ini jangan asem lah durian Pak. Wong lanang ini arang jangan asem. Pasti wong lanang arang Pak durian jangan asem. Tapi arang wong lanang jangan asem. Ayo gujes sahur. Bismillah. Panas kabeh iki lak lodong tak ngapik terus. Jangan asem enak yo. Sedep. Rupanya kayak untung alasan. Panas gujes. Jangan nih sembayang no. Enak enak guru-guru cah. Mangan yuk, ambil banyu nih wes. Amin ya. Pak enane iki sering kayak indah ya Pak. Muka opong, telo opong. Lagi ditelo tiga ikan caku sak mono kayaknya setengah sak.
Wiwi po. Wih, iya tarane kuwi ya gak dhisik kapan nang Pak Haji. Haji lho. Anggapane nopo ngono. Dihampirno. Oh alah. Bojone, Pak. Aku tahu waktu itu. Labun. Nandek makanya. Ngerpanen juga iya. Ya Allah. Orang tua senang Heeh. ngajarnya. Akhirnya ya Pak ya. Kuwi anak-anak dijak mergawe. Ngaji. Ngono iki wong rek pangerten iki ngono kuwi. Tapi tadi Ngergai. Ya kaya aku ngono. Mbah apa ngono dijene dikekit diweno. Rumangsa anak iki, mbah piye-piye. Anak ngerti aku Mbah piye-piye iki sak olah-olahke kok. Aku seneng ngono nyedulur. Kok lah ya wong tuwek iki melok andil lah ya Pak, wong mergawe kok. Ada kebaikan. Lah ya. Kok kene iki pengen dihargai iki ora, kok ngerti ngono wong tuwek pangarten. Kalau ngajak anakku, kita aku anak panen apa itu. Jawa. Jawa. Arang wong tuwek Jawa. Jarang. Sini ngene ya. Jadi diambil insyaallah Kak. Ya, anak sih. Kita sendirian ya. Oh, senang nih. Anak tahu positif. Terno. Terus dengan keluarga tuh ya nggak terima begini. Pemerintah keluarga tuh aku mentok. Nang kayak iki ya akeh Pak. Kayak ben ora dibagi ngono. Ya, yang sidik ini kita kok duwe panganan sidik ini. Lho bere-bere gagenan. Jagung yen Jagung. Anu gagenan iki ya. kata iki ya atas kepangan terus kadang iki. Pak Haji. Oja Haji ngene Pak Haji kok bayar ini. Pak Eko aku kayak beras kok. Panen iki kayak beras kok. Iya. Panen dek nane aku yo. Iki gongi. Lagi toto kata. Kita toto. Ya Allah, ya Allah ya Rabb. Wong yo ora usah ngenteni melarat, ora usah ngenteni wong sugih. Nek wong memang pengertian ngene ya Allah. Pengen kei tetep kei. Wong pengertian ya angel. Siji gawe loro gawe. Engko nek menawa ndelok iki, engko nek menawa diselepno, kan mesti gamis nih. Nek menawa kok Terus asak. terus asak. Angel iki sangel. Isine iki mau alah kono sugih ngono. Wonge anggere wis mikire ngono. Maekno. Aja ngono, wong kayak iki rasa kayak sugih, kayak melarat. Ngono iki bentuk rasa. Di sini ra duwe terus kaki dikai. Saiki Yo duwe yo kono-kono aweh-aweh jor-joran yo ora ketok ora anu yo ora panen. Ngono ki yo arang nek gak duwe woh apa dikeki arang ya. ya gini kan Pamane woh apa iki sering dadi. jangan mau diterus sasak pas ngasak kene wis bingung balik masih daging noh. Ya ra betul ngono kuwi. Ini noh. Nek menawa bar iki menawa Tapi kabeh sak sabar panen. Nek ngene ya mlok mojoi. Melok mojo ini. Allahu Akbar arep-arep kan ora tembung niki tembung mau aku iki urip apa enak kok. Enak tak golek iki enak yo budidaya supaya bisa mangan warak iki. Aku dadi ya syukur-syukur ngekeki tenang. dadi wong wepe melarat njaluk mah. Mbok ngombai telek, mbok ngombai sempak. Tak lakoni. Kembumburine ya ra wedi. Yo nek bener nek ra bener. Sing penting mergawe yo. Anggar enak
Bapak mungkin elek serius. Anu kayak saya ngerti mah lek jadi. Ayo di sawah kangelane bayani ya. Aku eling-eling ngono kuwi. Sawah kangelane bayani. Iya kan bayan menang ya. Dhuwit 20 juta 15 juta seneng eran bayani. Nek koyo lek damis dhuwit 20 juta 15 juta. Ibaratnya ya tak gampangno. Ora tak gampangno apa wis. Aku untuk dhuwit ngono lho. Facebook. Ora Facebook kok lah ya, dhuwit YouTube lah. Lek kumbu didoyo iso ben iso bermanfaat piye. Aku rek ya tahu Pak dik pijet ngono kuwi ya. Duit pijet kok dik 20.000. Wong liwat sapa tak kei, tak wehno kabeh. Aku niatku wis muga-muga. Tenan karo gak biduk yo. Padahal dik pijet dik kangelan kok tanganku saiki koklok. Tak wehno. Malah ya tahu. Iya. Ngatong ngatar portal cukup portal. Jiwa sapa ya, Pak? Jadi bukti wong njaluk wong dua anak cilik ini. Oh, bukti wae. Heeh. Jiwa no kritik-kritik sak. iya. Jadi selawe itu. Jiwa no kabeh. Padahal mengke dino. Ada iki padha. Nek mengke dino. Ya ora marahi aku, ora marahi nek karo duit kae yo mbah tukul pikir. Untuk keberkahan akhirnya untuk keberkahan kalau Gusti Allah ya dikai dalan dikai ngayos segala urusan. Dungan iki eneng ya. Tapi aku dek kae ngono-ngono iki ngingeti Pakku iki, Pak. Pakku ki nganu ngene lho, Pak. Panen apa ya, Pak? Panen apa ya, Pak? Ora duwe lho, Pak. Ngono ki yo sak cuwo. Bane sak tembor ngono lah ibarate. Nek sing kon keternak kuwi aku. Mulai aku dari kecil ki aku wis diwarai Pakku. Iya, dadi ro nek aku momen gak diwarai Pakku, aku gak mungkin gak iso berbagi iki gak iso mungkin paling yo. Nek gak mungkin kali hidayah yo. Dadi Pakku ki aku ki diwarai cilik-ciliknya lho nduk ki lho gedang ki lho terno Mbak Yu. Lho nduk ki kacang ijo ki anu Mbak lho. Tangga-tangga mkei. Wong melarat lho biar sawah Pak kuwi nggarap nggone wong, ora sawah itu. Berarti Pak kuwi marahi ngono. Jadi ini ya. Jute sing lanang ora ditonton ya, sing lanang ya ora pati ro. Leki kabeh. Iya ora pati ro. Iya ora pati ora, mau mergo sing Sing didik. dikongkon kowe. Iya, sing dikongkon aku. Ngalami dhewe. Heeh, dulurku gak enek sing ngono kuwi. Ayo ketok iwatku lho dulurku ngono. Ora ngarah, sopo digo dhewe. Mleki kabeh. Leki kabeh. Tak waca dulur bareng doyak. Mergo iki didikane Pakku marahi ngono mau. Ora usah ngenteni sugih, ora ngenteni sugih ya. Nek memang jiwa sosial wis dididik kok mboke ngono ya. Tak kira ya ngono tenan. Mau aku ora marahi anakku. Duit kono weno, diweno kabeh. Aku ndak marahi Arifin. Ora ya, aku ora marahi. Mulai jaga portal. Diweno kabeh. Anak wong ngombe sih Pak yo. Ya bojone Budi ku lho Pak, parang. Ya bojone Budi ku lho. Sing buat bantu kalau nggak rumah itu diapik kae. Lho dilalah sih kok yo. Ya mungkin ya anu ya Pak. Dilalah aku ki gawe omahe Mas Pak Budi welek. Ngono ki dik grenjet. Buka donasi. Ya mungkin ya wis gerake Gusti Allah ya. Indonesia saiki. Iya, Indonesia kae kan. Budi ora aku ya ora. Budi iki dadi wong ora duwe tapi ora ngatok kowe. Gak ngatok ya. Ngono ki tempe ding. Iya. Aku anake wis do gedhe Pak, tak syuting wis isin. Wis rada isin. Joko. Wis Joko ya, tapi tak syuting ya isin. Iya dikei sembako no Pak lali yo. Nanti yo lali jar marahi nang kono-kono. Tapi nek wong tani eling-eling duit sakmono kae.
Tenagane modale iki. Kangelane modal ya lembut ae. Lah kowe dik ra kangelan jare sapa? Kabeh iki niate. Sampe kabeh ya kangelan. Kabeh Jadi kangelan. ngene iki ya ra kangelan. Niate kabeh iki niate. Iya lho. Didikane. Ora aku ki dididik pakku ki ora. Roh pakku ki nek ngongkon nyalunduk kayak kono, nyalunduk kayak kono. Jadi cilik ngene iki staf hipnotis. Terus secara langsung. Apa lho, Pak? Pak aku minta semangka. Kancane aku ndek iki cerita. Sak lengser digawakno. Nyoh. Ora sitok nang sak lengser. Lho, sak lengser lho sawir. Tenang sak lengser. Pak aku minta semangka Pak temene we, teman-temane sing anu. Sing kene iki. Kene rene. Digawakno, Bro, sak lengser. Templuk bos apa sing ngomong. Digawakno sak lengser, Mak. Alhamdulillah. Jiwa-jiwa ngono wis enek nang anakku iki aku alhamdulillah. Jari niki ngono nek ustaz-ustaz ngono. Ora membanggakan diri orang. Cerita. Coba amal elek ora karek urus gawe. Gusti Allah sing nilai sing ngatur. Sing Makku ki semono. Makku ku di piring apa diweno piring apa tak kan. Mbah wong loro ki iso mulane mbok uripe melarat ae. Sugih. Terus tiba ning anak. Yakin kowe gak percaya ya wis kowe. Mbokku ki melarat. Urung tau ngrasakno sugih. Tapi baris pikir berarti urung sampai anu wis do rene kabeh. Ora terus tembusin nang wong tuaku ya Pak ya, tembusin nang anak-anake do mangan warak nyandang utawi nggih Sam. Jadi ya bapak Yo Pak yo. udah cukup Pak. Anake Pakku juga yo do lemah omah, do duwe do manggon nggih Sam. Mungkin Pakku ki wong ora duwe tapi ben aku sing lakoni Cukup. sok ben iku anak putuku do mangan warak nyandang utuh yo nyatane yo kan. Urung rasakno seneng Pakku. Wong anak-anak erung do mapan. Asam. Iya sama kuwi ya ceritane wong tuaku. Nek mungkin kabeh anak iki ya beda. Kabeh iki beda. Wedok ki ngene, carane Pakku didik ngene ngono ya gak roh ya. Anak sing kudu ngene, nek sing kudu ngene. Wong lomo ki ora ngenteni sugih. Yakin ngenteni sugih halah. Terus itu sedekah terus dikasih wong liya. Akeh panganan iki eling. Nek ngapain kayak dulur iki pancene adoh nggih. Panganan iki sing kaya adoh. Kayak awake dhewe iki hitungannya ada keluarga yang dhewe iki terpencil dhewe kok dhewe iki Melarat dhewe nek. dhewe. Tapi ya sing toko-toko cedak kuwi ngene kaya sumili baru matemi dipah Mangan dhewe ngira. tonggo cerak. Ora duwe. Kok masih tok iki tok. Ya sitok tok wis. Kanggo aku mbek Arifin Lina wis seneng wae. Wis wong tuwa yo ngingeti yo seneng wis gak rene-rene wong tuwa. Arek wong tuwa karek ngingeti kok. Bae wis. Bae ya sih mbak aku gedhinge yo ora patok tenan. Ora tuwaku sak patok gedhing tenan mbak. Ora patok gedhing. Yo aku arep buak. Aku ki apa geram yang apa warung buka pijet lu biar pijet tak ceritani nerandu nebakul mas ini tik sing tak tukoni mas ku lho Pak kuwi iki dik 1.000 ngono iki tak antum karo iki wolo iki Pakku iki makku ya mak tak mau untuk pijet mak ya awan nduk kon tak akeh ya mak mau iki dik 1.000 iki kowe anu yo mak, sing 50 tak gone mulih engko sing iki 30 sing 20 wolo. Wolo terus urip iki sam.
Eling kuwi kok wolo ae liyane yo gak melani dulurku do meri. Oh dibantu terus embuh rareng aku. Enake yo wolo. Sing iso golek berarti atiku berarti yo nang wolo mergo liyane do pinter otake aku. Nek kang wolo ki memange yo wonge yo yes ngono kuwi lah. Sebagian ngono. Sebagian Kalau kita pinter sekolah aja cuma ya. Memang bagiane jatahe ngono. Untuk kuwi untuk kan lho. Wayang sak kotake beda-beda lakone. Untuk pijet yo nggih, untuk pijet. Terus pijet Mbah Sumeh ngarep kuwi gereja kuwi sing dienggo bang kuwi. Bang Mekar apa bang apa kuwi. Lah kuwi dek 50.000 diopahi 50.000. Tak wehno make piro? Tak bagi 10.000. Mak, niki le mak kula paring sedoso mbok 10 mbok piro. Ya awan mes nek ngopahi kok akeh men yo mes. Mulane mata kleti silite aku. Zaman kae. Zaman kae yo. Bisa ketemu wong Papua nggih. Mbok buat teleke tak padoi rumah sakit tuh teleke tak padoi tak cewoki. Apa pamperse tak buak ngising tak pamperse. Udan-udan aku ron aku tak nenggone Basume, Pak. Terus wis bar kuwi terus wong nang rumah sakit ora ndek anak kanthi apa. Yo ae. Aku ora pengen tanpa duit pengen dipamrih ora aku ngesakno wong tuwekku mau anake nenggok Papua kono tuku tanah nang kene. Aduh karo anak. Terus ditelepon karo Yoyon kuwi. Terus diopeni Yon kuwi. Wis diopeni Yon kono. Ngono sing tok opah aku. Yo wis pisan pindho wis tak jono. Tuk dik 50.000 mara tuwa kowe sowan nang ireng. Tak kei 10. Ya Allah kok akeh meneh wis nek ngopahi 10.000 mbot gak 50.000 Pak 30.000. Wong aku 20.000 makku tak kei 10.000 kok. Kuwi sowan nang mbayane makku. Walah. Tenan aku. Ora usah aku gak ngenteni jan sama. Aku butuhku tak kei ya tak kei ngono. Iki nek wong apik ana. Arane apik ngarane lak rung ya aku wis pokoke. Iya, penting niat apa ya? Penting seger waras juga. Ternyata jane awak. Penting seger warasnya tak dongakno muga-muga cuma berkah teh. Tapi toto tuku dikei apa? Gedangnya mateng ya, Pak. Gedangnya mateng, ndek ndek digawani. Apa jenenge? Apa jenenge ngger telo pandut digawani. Pandut sing pijet iku lho nggih kok ya digawani ku ana makdang wis lho ngantek pandut e wong ndi lengken ngantek gawani telo ngono. Ya matur nuwun. Terus kancaku digawakno poso-poso sak-sak njabet menyok digawani sak-sak kae. Engko dipolak ben kena tinggal cuma berkah ya. Ngantek saiki aku iso cuma berkah alhamdulillah ya Allah. Muga-muga di paring seger waras yo ya. Karena alangan apa iris kami saya kontan ngene iki mbok seneng mbok ra seneng wis pokoke seperti itu sing penting seger waras sehat keluargaku ki aku nek anak-anakku udah sehat keluargaku sehat ini aku mergai sak mergai iki ibaratnya ayam ngono lho kok iki sambat sambat loro lan aku nek lorong ngono ki gegi nggih sampe ngopi obat isane tak waras piye isane aja ngantek loro ngantek suwe-suwe yes buka-buka sing loro ndang gege waras diangkat penyakite diangkat derajate diangkat keluargane muga-muga ben iso nyukupi keluargane gitu wong golek kaya ki yo anu perlu jadi mlaku sak mlaku iki ben ganteng seger waras ora sengkalane sedak rezekine ya ya dana baine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.